viral meneh iki lho Cak. Saiki ono video sing nuduhke penipuan nukerke duit receh di lemah. Waduh, kok nekat tenan yo. Video iku diunggah ning akun sing jenenge Halusdi. Ketok ning jero video, pas plastik duit receh iku dibuka, jebol ora mung duit receh lho. Nanging ning jerone ono sebuah lemah. Jan, tega tenan yo Cak.